Ngapa? Kene lagi. Eh kemajuan ya kemajuan. Eh? Kemajuan. Oh, kemajuan. Eh. Aku lali opo. Yo, pelok 6, mangga disupati. Duduk. Duduk. Neng neng. Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, salah satu dosen ISI Surakarta, mewakili dari 14 waranggono, ngaturke salam hormat kagem sedaya para lenggah. Ya Bu Kesi. Injih, sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget, bapak-bapak, ibu-ibu, engkang dalu menika kepareng rawuh tumplek blek wonten lapangan ngajeng pasar Plaza mriki. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan ibu-ibu waranggono ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya panitia penyelenggara ulang tahun PWKT ingkang kaping 14 wonten ing Batam mriki. Kula nderek ndedonga mugi-mugi keluarga besar PWKT wonten Batam mriki tansah pinaringan sukses anggenipun nyambut damel. Yeah. Lancar rezekinipun. Amin. Engkang dados seniman tanggapanipun laris. Amin. Engkang dados pegawai negeri mugi-mugi enggal tambah mundak gajine. Amin. Engkang dados wirausaha mugi-mugi usahanipun laris. Amin. Engkang dados tambal ban mugi-mugi kathah ban mledos. Sanyelane ngoten. Nggih, intinipun kula matur nuwun sanget, merupakan suatu kebanggaan kami seniman dipun dawuhi kalih Bapak Bupati tercinta, Bapak Bupati Karanganyar Bapak Juliet Mono. Nggih. Pak Dalang, aku sayang banget lho karo Pak Bupati iki. Cinta banget aku. Ya sayang wong awakmu kerep ditanggap kok. Iya no. Sejatine aku ki ya pengen nembang duet karo Pak Bupati. Muga panjenengane tak aturi munggah panggung kene duel karo kula. Kalih kula nggih Pak Bupati. Wis kangen aku, Pak. Pak Bupati iki mau ngendika, Pak Dalang? Pripun? Kalau aku munggah nyanyi, tulung aja kaya karo Bu Kesi. Golekno sing luwih ayu, sing luwih enom. Ya ampun ora Pak Bupati ra ngendikan kaya ngono kok. Ya mengko ganti suasana kan sing enek iki anak-anak iki. Ya aku tak ngalah ora apa-apa padune sampean cemburu to. Padha tuweke cemburu ora. Ya etok-etoke guyonane ngono lho Pak. Iya, heeh. Nggih. Matur nuwun karo Ketua Umum PWKT Bapak Insinyur Suratno MT. Lan panjenengane uga nyuwun pangestu dumateng sedaya para lenggah, insyaallah rampung wayangan iki ya bulan iki sekalian karo ibu arepe tindak oneng tanah suci muga-muga menjadi haji yang mabrur. Amin. Nggih. Ugi dumateng sekretaris Bapak Samijo yang telah wah ikut melancarkan mensukseskan pagelaran bengi iki. Matur nuwun Pak Samijo. Nembang apa Bu Kesi? Kula napa jenengan dawuh asmarandana wau napa sanesipun? Derek, merdeka. Nggih. Kula pengen duet kalih Pak Bupati. Gandeng duet, kula badhe nembang pangkur Semarangan, mengke lagune aja dipleroki. Pak Bupati mesti saged niki. Nah, kok kowe mestekke ora? Iya no. Nyuwun mikir setunggal. Pak Bupati yen ora kersa minggah kula sing medhun. Wah. Ning kula ajeng bawa riyen Pak Bupati. Nggih. Mingkat
mumpung sowan ning Batam pamerno suaramu lho. Iki mumpung ngambah nada tinggi, ora anger sinden iso. Bismillah sik, nyebut asmane pangeran, gedruk bumi ping telu. Yo. Pas Mining nyebut asmane pangeran kita kurang sithik ayo nduk terus Alhamdulillah wis lahir lanang. Malah kaya wong bayen ora. Padalang. Apa? Kula rek wangi jerit-jerit ngeten iki mengke lek kula wangsul teng Jaten kalih Pak Bupati mboten ditambahi sangu kebangeten. Wis diparing akeh ana dremis ora. Seniman ora pareng ngono kuwi. Ora nyuwun genah bola-bali diparing yo nekat ora. Mboten, guyon Pak Bupati, ning dene diparingi nggih. Matur nuwun. Ayo. Oh. Gelaran malam ini juga di live streaming YouTube PWKT Batam dan juga disiarkan radio RRI Pro 1 Batam, Radio Suiba dan juga YouTube Kuntadi Channel. Wah, elok wong sak donya iso nonton. Jos. Kang tumraf neng. Halo. Tanah menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula sepuh selaku kepala bidang kebudayaan Mas Heri Sutrisno sing wis ikut melancarkan berkomunikasi karo seniman supaya iso sowan ana Batam lan ugi dumateng Mas Joko Petruk. Mas Joko Petruk ini adalah yang mengarang menciptakan Mares PWKT Batam. Tepuk tangan untuk Mas Joko Petruk. Lah ngene Bu Kesi, engko men gayeng yen Pak Bupati iki bareng karo Cak Yudo. Nah, oh, sampean nembang kula suwun gandeng sindene 14 dimanfaatake. Jumeneng sedanten nggih. Men ketok iso diitung karo penonton iki 14 apa ora. Lek nganti mung kari 13 berarti siji payu pisan. Payu piye? Tanggapan liya ngono lho. Ayo bareng nang kono mawon teng mriku mawon. Ayo. Mangga. Diaturake. Aja dipleroki tetes.
Monggo sak anti, monggo gayang kemri kita. Kutu ngerti coro ojo ditinggal kapribaden ke timuran meluke ngeri ing zaman bongyo singiling iling pemoko iku kutoyo monggo Cak Yunto gabung mriki ya. Sukses untuk milad BWKT Batam ke-14. Yo. Aja ditinggal kafe paten ke timuran meloke geri ing jaman boyo sing eling pamapa ku budaya pateni bener kandhamu Pak Lipur menika nuwun sewu saking wingking kalau mau Pak Ketua paring dawuh supados sinden-sinden yang lokal dari sini dimanfaatkan. Iki malah Purbawaseso kula caos ni panjenengan. Oh siap. Lan menika wonten campur sari niku. Oh nggih. Sinden-sindene iki lho. Sinden-sindene. Dikenalne siji-siji nggih. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok, tak sayang. Oke, anu kepareng diaturi jumeneng mboten napa, Mas? Ya sing sing ngene. Bebas nggih. B. Iki lho, monggo anu jumeneng Bu, Mbak, saya Mbak. Kenalan sih. Ah. Saka kene lebih, saka kene sik lho. Saka sing ya, saya tak siap lho sih, Mas. Oh iya, siap nih. Sagro. Hehehe. Apa kowe iki lho? Sagro. Siap, gerak. Siap, gerak. Cangkemmu. Cangkemmu apa? Cang depan, gerak. Ke depan Bu. Lah nggih. Ayo Bu. Wah, ali-ali sak lemari dikek kabeh. Kok nyekelik ben karo ngene cek pamer. Tegak, gerak. Wis. Nyuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miki kek. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asmo sinten Mbak Yu? Onje, dalem paring asmo Ririn, Kang Mas. Ririn. Dalemipun mriki mawon nggih? Nggih. Mun gadah bojo napa tasih single? Oh, dereng. Kaping pinten nggih. Nek iki single, ten dalem nggih. Nek nek kene single, nek nang omah gedabel deh. Oh, wis diboso di. Ganti. Wis. Saya sudah masuk nggih. Yes. Bareng asma Bu sinten? Asmanipun. Iya nggih. Sinten? Bu Tini. Saking pundi Bu sampean? Saking rumahnya. Tiban. Oh, Tiban. Iya, iya. Asline Jumantono. Oh, asline Jumantono nggih. Oh, Karanganyar. Karanganyar. Mesti pun gadah putu nggih. Tamon ta? Ganti di putu kok iso. Model. Sing nyeleksi kejem tenan. Modelmu kok iso. Aku sing duwe-duwe niku wis rasane kelmik. Lah, saya pulang aja. Ini namanya Mbak siapa? Ratna. Sejen? Ratna. Oh, dari mana? Dari Pacitan, Jawa Timur. Wah, mereka nggih? Nggih. Jawa Timur, Pacitan nggih. Kota Seribu Gua. Anu sudah punya cewek, cowok? Sudah. Sampun. Ora omong ket mau to Mbak sampean iki, Mbak. Iya ternyapa. Lah nyapa lho nek sing maksudmu sing piye? Terus aku golek lho Mas, mesti dodo ke Batam mosok meneng. Niki Mbak Sinten gila kita rada masuk iki ketoke seliramu. Kula asmanipun Nadia. Napa jan? Nadia. Dalemipun?
Kebumen. Wow, Kebumen. Ngapak, ngapak, ngapak. Nara ngapak, nara kepena. Rika, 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 Rika. Ya, Rika nih. Rika, kue apa mas kue? Kue, eh? Kue apa kue mas? Kue, kue. Rika, kue. Kue. Kiu, kiu. Ora, kue, kue biasa baik. Biasa baik. Biasa baik. Biasa baik. Sudah punya pasangan, teman hidup, pacar? Kamu nanya. Wow. Kamu bercengi-cengi. Rupamu ayu. Luar ngelok nih, weh. Aku seneng. Weh. Sudah punya cowok? Belum. Belum? Belum. Lah ngono loh. Rau mungkit mau. Arum bocah apa, Pie? Ah, Batam satu hotelku. Waduh. Iki nek cara sepeda motor apa tapi? Iki sepeda motor anyar, Mas. Apa? N-Mac. Kok iso N-Mac? Angger enak terus mekeh-mekeh. Orang ngawati ya? Ngawati. Orang ngawati. Iya, biar wis tenang. Iki, saya. Lek. Wah, gak yakin aku harus gak yakin. Takut dong, Dewi. Maksudnya gak yakin, piye maksudmu lho. Takut dong, Dewi. Jelas. Ini sing bagian pertanyaan. Kalau saya ditakoni sih, toh, susu. Kapan sampean pegatan? Rabi ya, gue langsung tau. Takoni asmane sapa sih? Asmane sih, Tan, Bu. Kula Nita Natalia. Nita? Nita Natalia. Sawangan, toh, Bi. Ngapa? Dua-dua ini ditatuk ke wembang, indah dia mengisar suketnya kayak apa. Waduh. Rungkut, Mas, eh. Kok sin kok apa mas sindian-gen ku iki mas heeh ditato laba-laba cilik ora metu mas lah kok iso isin mergo tatone sebab e lho laba-laba ini cilik tapi sarange bek sarange dadi isin to anu sudah Bipa. Punya cowok suami istri sawangane prepo yo nek sampean iki paling gak SMP SMP ta apa SMP sampun manak pindu ketok sampean wis bar mudur mesin sampean ketok iki sitae sitae. Nah, iki cocok karo kowe, B. Wah, cocok B iki. Saestu niki. Dasar runtune gingsul nek mau asem ketok mau manis. Padha arep bojoku. Lho, bojomu runtune gingsul ta? Gingsul pira? 15. Akak sanget. Merongos lho. Ngomongan merongos. Asmane asmane sapa, Mbak? Asmane Sumi. Sumi. Nggih. Wih, wih, Sumi. Dalmipun? Gondang Rejo. Udah rejo ning pundi? Karanganyar. Oh, Sumi. Padha karo bojomu sing prawas kan jenenge kan ya Sumi to kae. Susah mingkem ke lho. Lah pripun niku? Rasa ba jelas ne kae. Lah winginane kok geger ning masjid ki ngapa? Ya salat biasane nggo sajadah. Heh. Lah ku sajadah teles. Heh. Nang wekat budal ning musala. Heh. Lah kok pas sujud tek. Lah bareng ngadeg ki untune nyantol karpet. Kuwi wong sak masjid bengok ana wong mangan karpet, wong mangan karpet. Ya cokan kono ae lho. Ini yang satunya ini. Wah, ini jelas sih. Apa? Penyanyi silep godong ganyong. Apa wi? Irunge ndelep batu enonong. Ahahaha. Jelas niki, Mas. Wani cai barangnya mau api. Nek usum udan-udanan aman niki. Mengapa? Lambe ra teles, irung ra teles. Sebab e? Enek tirase. Wah, iya. Kaya pas men to, Mas. Ya dipas-pasne cara golek duit kok. Namanya siapa, Dok? Nggih, paling asma Malinda. Manda. Malinda. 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 Ma itu asalnya dari mama. Ma. Li itu dari bapaknya. Dadi tewapuk bisa ge kolo. Malinda itu namanya cantik. Sekolah, masih sekolah? Sawangane pripun? Ya sampean ki paling gak sik SMP kelas loro lah. Nggih, sae, sae niku paut kula. Untuk yang ibu-ibu pakai busana muslim lenggah, terus mbak-mbake biar dikasih contoh joget sama Mas TB. Nggih, sampean lenggah, Bu. Mangke nek niki bar wayangan sampean ngringesi niki nggih. Sampean. Gua anggap meniti. Ayo, Dang, jarimu mau. Ayo, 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 nih, nih. Nene wonten ingkang ngersakaken lali janjine. Siap nggih. Siap. Musike gabung ya, Mas? Nggih. Niki kersane kula anu, Pak. Koreografinya biar tertata. Oh iya. Oh sing dadi koreone awakmu. Ya kene jujur to, sing rumangsa paling ndek ngisor. Ndek ngarep. Lidere kowe lidere. Niki ya ben urut bae lho, urut ning ngarepe. Ayo, agak kesini Adik, Adik, Adik. Eh Adik, Adik. Ayo, Adik. Kene ya, lagunya lali janjine ya. Joget-jogetnya tak warai. Di, sabar mas. Kendangannya mas. Nah. Jaipong. Jaipong. Gitu ya. Dino minggu sing tak lompok. Tunggu. Daki tutup jazz. Koe ngajak. Meng sawang nyango. Gendak jong. Kikuk. Alah. Balik. Ayo. Balik nono dah. Ya diingeti ya adik-adik ya. Diingeti nanti koreonya ikut Mas Ebi nggih di Sawang. Iya.
dina minggu sing tak tunggu dang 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 kowe ngajak neng tawang mangu kikuk kikuk asik ya. Coba dites dulu ini ya, yang ini dulu ya jogetnya yang bagus ya. Tangannya mengkerik ya. Iya bokongnya ya. Dadanya dibuka gini, agak mendek, mendek, cek, bokong ditarik ke belakang. Asik. Mayan gitu ya. Songo likur in. Ya. Ya, bisa ya. Siap, ge. Dino minggu sing tak tunggu. Jangi, jangi, jangi. Jawi saja. Sap, sap, sap. Iya, mas. Serupane ayu dope rodok seleot gitu ya. Sampean inget ana. Sing sabar to guru sing sabar. Sampean sampean sawangen sik. Engko berarti ben paham. 1 2 3 4 jleng. Jleng. Dina minggu sing tak tunggu. 2 3 4 doeng jasa. Nang cawang mang. Mengarep. Karo jinjit. Kiku. Asik. Yen sing ngoten niku ne diwakilkan opo bro? Ora iso. Sok ben kowe iso joget iki ne sampe apik. Wis to, kowe pengajian apa yang mesti teko. Wah, nek bungane. Lolak lolok. Eh, cap. Piye mau Mas? Lali aku. Empat ketukan. Empat ketukan tak delang ya. Ayo. Gak usah gomik, gak usah gomik. Ayo. Dina minggu sing tak tunggu 2 3 4 jaya dina nang cawang arep arep tutu gentak lho arep kikuk kikuk isin isin ra apa-apa isin genti sitae lho kita iki gak duwe isin iki kita iki kelapine aturan. Tangannya mengkerik ini. Ya yang kanan di gini. Iki agak mendek, mendek, mendek ini. Nah. Wah, mau api iki. Ya pasok kuru enggak apa-apa lah. Kempet-empetan. Yuk, dina minggu sing tak tunggu. Ya, 2 3 4 duitnya aja. Neng tawang langsung enak tenan. Ayo ayo Ndek, ayo Ndek aja kalah karo adike ya, ayo. Aja kalah karo adike ngono. Bisa iso, nek iso tak tukokne kathok. Ya. Lah wis sinden jarike karo celanane kok malah dawa celanane iki piye kuwi. Somben neh nek arep nyinden, duwe apa jobone jarikan ora usah gawe kathok ya. Lah terus bennya apa? Mesti gawe shot cilek cekak to Mas. Ayo. Nanteng. Nggih. Ora apa-apa. Kalang kerik, mendek, mendek. Bokoke parane mengguri. Mendek ya kan mendek to. Bokoke mengguri. Mengguri, mengguri. Iya. Ya. Aku koyo marahi mbokku. Yo. Dina minggu sing tak tunggu tang tang gentang tung. Koe ngaja. Neng Ben, Ben, si, langsung jaring puskesmas ya. Ya apa? Kita ya asam urat ya, Toy. Sindian sekoknya bosok. Ya, nah ini lah, Pik, Ben, ini lah. Oh, ini mantap ya. Wah, ini. Ayo. Harap nanti. Harap tak dusi. Wangsul, Mas. Ayo, Wangsul. Preman. Tapi yang jodohnya sendiri, toh. Oh, iya. Ini, ini. Majuran, loh. Majuran. Orang bokongnya sendiri kok wakeh yang pelentuk. Sik ta. Wis tak manut aku menak-menak. Mendek, mendek, mendek. Sikil sing tengen maju. Ngene. Eh sing kiwa kak perapatan kana lho. Sing manis yo, sing manis. Eh pripun jenengan? Sikil kanan maju sedikit. Ngene. Ya ampun tambahen nduk. Payo jempolane sak jae-jae. Sik ta. Kowe nek gawe wedang jae. Sik karo piye? Ngletak jempole. Majak ri lah. Pelan-pelan. Ya pelan. Gak usah gimmick, gak usah gimmick. Tangannya mengkerik. Nah, cucu buka.
Orang kok dibuka ini. Iku jenenge diusuli. Masih dibuka. Ya, ngono lho, Mbak. Tegap, tegap. Ya, tegap. Tegap. Mendek, mendek sudah. Mendek, mendek, mendek sret. Bokok diundurung guri. Asik. Kakein. Alah mal. Ah, eh. Mike gawane tepi. Yuk, siap ya. Kalau sing duwe HP ya. Lumayan ge status WA, apik iki. Modelmu. Ge TikTok ya. Siap. Dina minggu sing tak tunggu. Dina lupa jawe ngaja. Nek tawang mangu maju. Maju. Lho, cek nah. Lho, cek nah. Oh, arek kendok, arek kendok. Sese masih ki ana sing konslet iki. Sese. Nyapa ta? Nyapa? Kene lagi. Eh, kemajuan ya kemajuan. Heh, kemajuan. Oh, kemajuan. Heh. Aku lali o bengku lho. Kulo selami. Siap, nggih, nggih. Kepareng WA, nggih. Saking Bapak Lurah Haryanto Chandra Dewi Karanganyar. Mas Yoyok sukses selalu di Batam. Salam kagem warga Kabupaten Karanganyar yang di Batam. Mugi-mugi sedaya sehat, seger waras sukses. Amin. Sugih kabeh. Amin. Ugi saking Bapak. Nah, menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng injing Mas Yoyok, salam budaya saking ibu kota negara Jakarta, Jabodetabek. Keluarga besar Pagaranyar Derek Wungon. Salam katur sedaya sedulur PWKT Batam. Mugi tansah manggih karahayon saha kawilujengan. Salam hormat katur Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati Karanganyar dan segenap OPD. Insya Allah bulan Agustus pagelaran wayang digelar di Jakarta. Formasi lengkap Mas Cahyo duet dengan Ki Anom Dwijo Kangko. Pangapunten mboten sakit derek nih. Loh, gak bisa. Tanggapan dhewe to? Mboten ditanggap lho. Iki urung ngono kok tanggale urung jelas kok, Mas. Urung jelas kok. Dijelaske engko. Salam saking Bapak Sukirdi Suryo. Weye. Ugi saking Bapak Haji Daryono Laladan Madiun. Assalamualaikum, waalaikumsalam sugeng dalu Mas Cahya pun tadi. Salam selamat pentas. Weye, matur nuwun. Terus saking sese. Ah. Tolong diiklankan ke Pak Bos bakso dan mie ayam Mas Alit Jogja dengan alamat Perum MKGR Blok Gotong Royong nomor 1 Batu Aji. Kedap malih kula OTW. Nggih, matur nuwun Mas Bambang. Nggih. Iku Pak No Kulit mboten WA. Ora wile magetan ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Sumadi Gendeon Sumadi nyuwun gonggo mino serampat. Nggih, sampun katur. Salam budaya. Nggih, matur nuwun. Saking Mas Heri Pelok nggih. Nggih, matur nuwun. Penonton si akeh muga lancar sukses. Amin. Amin. Nggih. Terus saking Pak Marsono, Pak Edian Sinden. Wah ini nyapa Madiun pilang kenceng juga nginjing Pak Yoyok tasih monitor saking Madiun nggih siap Pak mangke menawi longgar Pak Marsono nusul kemawon tanggal 21 wonten ing Laladan Gemarang Madiun saking Bu Sukesi Rahayu aku kebelet tipis ini kono kaya WA. Ana sing ngersake lagu Riok Ponorogan. Nggih, Bumi Ponorogo. Nggih, siap, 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 nggih. Pokoke santai mawon Mas iki lakone karo sithik Mas TB Mas Yudo. Siap, nggih. Siap. Terus sampean pesawate sampeyan atus. Sareng. Sore to? Nggih. Santai. Apa? Monggo saiki Purbawasesa kula serahne njenengan. Nika dimanfaatke nika. Siap, nggih. Musik terutama. Monggo Mas, Purbawasmara dipasrahke ning Purbawasesa. Iya. Wah, hebat dalone iki. Sindene jan wah 14 Mas nggih. Heh, sing hebat meh siji lho. Sapa? Acara wayang Bu iki lho. Cakepane niki lho, Pak. Apa? Buku Cina Pak niki, Pak.
Sinden mayangan nggo buku Cina lagi bengi iki lho. Tulisane Cina kabeh ta, Cina kabeh iki kitab Leng Tai Wong. Yang peju. Mangane kok. Sapa iki, Mas? Nggih, niki pendirian, Mas. Monggo, bebas. Niki niki Bunda. Oh, Bunda. Yang Bunda mau pesenane anu, mari kangen. Oh, mari kangen. Apa ngrasakaken sing pripun, Bunda? Nderek. Napa, Bunda? Kale Bu Susi. Sarang-sarang. Oh, siap. Monggo Bu jeneng Bu panjenengan. Kalih niki, monggo sarombongan. Ibu dokter monggo. Monggo, monggo. Pelanganane Pak Suratno niku mari kangen. Siap, nggih. Monggo niki saking perkumpulan ibu-ibu muslimat. Ibu Fatayah. Ha iya. Monggo, monggo mboten napa-napa sarang-sarang mriki kok. Monggo. Monggo Bu dokter, wah jati. Elah nggih. Monggo. Mari kangen nggih, Bu nggih. Nggih. Siap. Lek nyelani saged. Saged pelok to. Nggih. Nggih. Wau nalika ngentosi Pak Bupati kula orek-orek Asmarandana. Oh, siap cek, Mas. Tentang PWKT. Oke. Bukes sampe bawane. Bukes sampe bawane. Kang santai karo Bunda, karo dokter. Ayo. Mangga mriki, Bu. Ya ono sik, mawono Asmarandana. Nggih, kalih. Mo cepat wae Bukes. Ayo. Menangi. Yo jumeneng sik Bukes. Jaman edan iki sinom kuwi sinom lagi kucluk tak suampluk cangkemmu engko aku pengen bowo ya engko tak kenggon engko bawa ponoragan ayo enggak Bu Kesi guyub rukun terus nyawiji Guyub rukun terus nyawiji PWKT Kota Batam. Nenek rezeki mbok kancane diwenehi kok aja dipangan dhewe ngono wi. Apa to? Kuwi lho kacang kuwi lho. Ora ono papane. Walah. Banjel to bae. Dus. Nenanu manunggal lan kota budaya bangsa warga ing Karanganyar. Sebab apa PWKT kok ngangkat budaya mergo setiap ulang tahun wiwit tahun 2016 nganti saiki kejaba pandemi kuwi mesti wayangan mulo ngangkat budaya. Nah, terus Andungkap 14 tahun. Umure wis 14 tahun. Doa untuk PWKT nopo Bu Kesi? Jaya PWKT tangan untuk PWKT Kota Batam. Monggo sarang-sarang buka bunang paguyupan napa, Pak? Paguyupan pengrawit. Napa niki? Oh, kasedan jati. Kasedan jati. Nggih. Matur nuwun, selamat sukses ugi kagem Mas Kidalang Ahmad kala wau. Wah, jos wayangane hebat nggih. Monggo saking bunang, mari kangen.
rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinutuh deket tadi diam saja ta Bu. Kulo wedi. Bojo kulo ono tak anti-anti wis tekan. Pak Parit, anti-anti wis tekan. Bojo kulo tak anti-anti wis tekan. Mas dokter. Nggih, Pak Parit mon kenal kulo, Pak. Nggih, Pak Parit. Engko awak adik walat engko. Apa? Pak Ketua kalau wau ngersakne manis sing nembang Mbak Birgita kali Mbak Umi. Siap. Manis. Nggih. Mang nek guri pesen. Manis, Mas. Damel penutup manis. Kok gawe? Tok ganjel tok ganjel to ya. Belok belok kene lah aku gamelan ae karo musik. Belok bareng. Lah engko gak pas engko. Gamelane lho gamelan. Kok iso ganjel ora iki? Iso. Padha ora karo gamelan. Heh? Gamelan. Oh, numpang. Nyuwune gamelan, Mas. Nyuwune anu Bunda, nggih Bunda nggih. Gamelan. Oh, gamelan, Mas. Kamelan. Ora turuti rater ning bandara lho. Kala-kala suluke digawe apik. Nggih. Niat langen ning pandamu muncar tok ganjel tok ganjel tok ganjel. Wah, apik Pak. Niat langen ning pandan muncar. Niat langen kawangan. Maka manis pamudete Pak Insinyur Suratno. Iya. Asik. Kok kualat dia Pak Dewi kualat. Tarik Mas TP. Manis dek dek Umi pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngrasake jantungku. Yeah.
aja. Sama campur sari lewo lewo iya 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 yen ora seneng lame yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa rotoke jantungku asik tambah ganteng. Setengah hati aku sayang kowe. Lah ngono. Luar bi. Aku ra ngira lho Birgita kali umene bae iso nembang ngawi. Nangge musik lho. Napa nggih? Nggih. Lah pancen ngono sok tanggal 24 tak gawane urgen wis. Mesti urgen kaya kru madangkara raja mala. Sampeyan melek tanggapan elektron. Gawa urgen kene kae lighting karo asep bos wis kaya Mas Cahyo Pristianto. Sekar gadung. Pamundute Bapak Ketua PWKT, PWKT Pak Suratno ngersake sepisan meneh ya kuwi Mares PWKT. Oh nggih. Sedaya berarti. Sedaya. Kur. Nggih, kur disiapke kabeh, mic-e on-ke kabeh. Mic on kabeh, monggo. Penghormatan dan ucapan terima kasih untuk PWKT. Siap, monggo sedasa sedasa. Sedaya. Monggo ibu-ibu katuran jumeneng ibu-ibu. Nah. Oh lenggah mawon. Siap. Mangga Mares PWKT Kota Batam. Sesama PWKT warga Karanganyar, kita di Batam tetaplah nyaman tentram. Jayalah jaya PWKT Kota Batam, tenang teju tapi aman samanya. Sampai
syukur padanya, Tuhan pencipta semesta. Di kota Batam kita bersaudara, paguyuban warga Karanganyar tentram. Tetaplah rukun menjunjung persatuan, setia kawan berbagilah sesama. PWKT warga Karanganyar, kita di Batam tetaplah nyaman tentram. Jayalah jaya PWKT kota Batam, tenang teduh rapi aman samanya. Kemerdekaan yang diraih oleh Indonesia karena menggunakan persatuan dan kesatuan. Persatuan-kesatuan bisa terwujud karena manunggalnya guyub rukun gotong royong para paguyupan-paguyupan senusantara, salah satunya adalah PWKT Batam. Yang artinya Indonesia bisa berdiri kokoh, pelopor salah satunya adalah PWKT Batam. Tepuk tangan untuk PWKT Batam. Matur nuwun Cak Yudo, Cak Andi, kadang-kadang musik matur nuwun nggih. Ya nggih. Ibu-ibu waranggana, kula tak mbacutne glaring cerita. Ya ndara janoke isih susah terus kene, Tru. Dino semu pangiwang haruno kati netraning uga rapuh sabdaning kukil oring kanegara sagator sembah pangabekti kula kunjuk paduka kakang Mas Njodi Pati. Wah, jelamprok. Wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ri palungguhan iki mbarep kakangku. Kunto Dewa kadhangu sepuh prihatin sungkawa. Mergo rina wengi mung menggalih marang kahananmu. Nadyanto ri palungguhan iki aku ora maido we lagi pepasian lawan bojo. Ana kahiwangan arep godah ana ya kuwi Bathari Dresana lho. Nanging elinga kowe iki satriya. Satriya iki kuwajibane memayu ayuning jagat tetulung marang pepadaning urip mligine para kawula ing negara Ngamarta. Ndak jaluk kanthi banget kowe aja mung mikolehake diri pribadimu, aja mung mikir karo awakmu dhewe.
nanging negaramu ki pikiran. Kowe aja kendu aja nglukru ngalumpruk kaya tanpa daya mesti wae. Kabar sing tak sebarku Tripalungguhan iki kowe lagi prihatin. Nanging jenenge satriya jiwane kudu tetek tatak lan dadak aja mringkus kaya wong penjungan ulur mungker kaya cacing ora bejaji kaya ngono kuwi jan. Pantam tumuluk pamatangi jero pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang diah manah engkung sumungkem kuling ono bucah yen dak sawang pasemone rada mbranyak ora ngerti karo tata krama rawanuh karo dana negara ketitik ana ngarepe wong tuwa malang kadhak kaya mangkono sapa sambo marang aku bucah kelenyang kabur kanginan kandang langit kemul mega dene takon kelawan jenengku Bambang Wisanggeni. Iki ana wong loro sing siji gedhe dhuwur kliwat ukur ingkang siji ganteng kaya mengkono sapa? Panenggak Pandhawa Werkudara.